Kurawa sambut tumandang damel parang diri mendelong barisanipun rumpang apa indang apa condang kantun jengan diketing jagaki manginggil aman hari bocah Kamarta. Nek wis karno bagus sing tumandang gawe. Ora kan gondros piro. Iki lho wonge. Ana aja. Iki lho wonge. Ana seno. Iki lho wonge. Gathul kaca lah, iki lho wonge.